singa asta pusakane pecut kyai samandiman raposo ing kupus singa barong alas roban eo ae perangi tansaya rame eo ae negarane dadi aman Terkuasa ing prajurit singa Pate Bujangganon lawan raja rai singa Kabeh ajur lebur dening Warok Ponorogo Pecut samandiman suarane bedhaan kosong eo ae negarane dadi aman eo ae jadilane saya rame sejati cerita reyok ing Ponorogo kabar kemenangan sang prabu kala sewan dono cerita ingsun seni reyok Ponorogo sidrak lakoniru senane padang kosong eo ae negarane dadi aman eo ae jadilane saya rame Woi ayo maju kene cok ayo maju ayo ya guys
Wedi kowe. Ya. Ayo, amuk. Apa sediane kelakon lara disampirke mae jarang ngampirke ing sayo sing rukun bebarengan ro kancane impon segarane ayo bangun apa setiane kelakon
sayuran kula sembadani nggih.
gotong royong pimen makmur etan bali ngulon apa sediane kelakon Doyong pinggir kali ayo gotong royong sing ati-ati timun sigarane ayo bangun negarane waro doyong pinggir jurang ayo gotong royong tuh berjuang cara disampirke majer larang ngampirke doyong pinggir kali ayo gotong royong sing ati-ati etan bali ngulon sediane kelakon waro doyong pinggir sumur ayo gotong royong pimen makmur etan bali ngulon sediane kelakon labate kang wis kalegan rojak manggis rojake wengi rang manis tatas titis labate kang wis winasis sari jamu godhonge maniran suwera ketemu kate pikiran krungu lagone samirat manyar sewu banyu masan ayo coba bali coba sing ati
Satinata Roja manggis Rojae wong ireng manis tatas tetes labate kang wis winasis sesis wong solae wanita tama sarwa cetha lumaku tansah tinata ayo kanca padha suka-suka mestareke budaya Jawa tetembangan kanggo lepur triya datar supe ngolah rasa mandang hanggebrang ngiler sing lupa kredane ri sang raseksa anggebrak montap-montap sarwi lumampat anyegat-nyegat sang paketan kendatan samulat lerno jiwat kasolaya mangsa baca kasolaya hanggebrang ngiler sing lupa kredane ri sang raseksa hanggebraka montap-montap sarwi lumampat anyegat-nyegat sang paketan kendatan samulat ler ngociwat kasolaya mangsa baca kasolaya ayo wah la ayo bali caratu Gusti milang tak kedhepake co ayo wah ayo biasa wae Mas Agus. Oh.
Ayo ayo. Aduh panjenengan wonten pundi Gusti? Kula nderek panjenengan kemawon Gusti Rambadewa. Gusti panjenengan wonten pundi Gusti? Sasi seswa solae wanita tama sarwa cedha lumaku tansah tinata sari jamu godhonge maniran suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samirat manyar sewu banyu masan ayo ayo Tronggo muda kubaguyubane Sri Jadilan kaneng semake pitutore sing ade lohong pamarentah tansah dukung ayo aduh Gusti panjenengan wonten Gusti Prabu kula nderek panjenengan kemawon Gusti Rojae wong tombo ngantuk Nora matro dilalah tansah kepethuk Roja bimbing Rojae wong ayu kuning lenjer kuning sok kapan ku bisa nyanding seswa solae wanita tama sarwa cedha lumaku tansah tinata ayo Dedep sidem prabawaning ratri sasadara wis manjing kawuryan pan kecewa mamanise mengasrena tenggalu neng cakra walang winolat ngalangut
Aduh Gusti panjenengan wonten pundi Gusti? Kula nderek panjenengan kemawon Gusti Ramba Dewa. Oh. Ayo. Sare jamu kedange maniran suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samirat manyar sewu banyu masan. Jawa tetembangan kanggo mipur driya datan supe ngolah rasa. Ayo. Wah. Rojae wanita tama sarwa cetha lumaku tansah tinata roja manggis rojae wong ireng manis tatas titis labete kang wis winasis rojae wong demen dandan sreka wuryan labete kang wis kalegan. Ayo. Trangga muda paguyubane Sri Jati ilang kang nengsemake pitutore sing adiluhung pamarentah tansah dukung. Sangae wanita tama sarwa jatha lumaku tansah tinata roja jeruk rojae wong tamba ngantuk nora mathuk dilala tansah kepethuk.
Anomanobong nggih. Caritane wayang Jawi Ratu Buta ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cacut tumandang ngalengka dadi awu kobong gedhe jroning praja caritane wayang Ramayana Ratu Buta ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kethek sebentar gini ada penyuman tunggu menika masih mboten nganu keperanan menawi Anoman apa nggih mboten napa-napa nggih nggih nyuwun ngapunten nggih menika wau panyuwunan Anoman menika dilelah sing wonten dalem menika mboten ngeparengaken nggih menika nggih nggih mboten napa-napa nggih nyuwun pangapunten Mas nggih kepeksa Anoman obong mboten ditupun terasaken nggih menika mangke dak malah repot yen pepeling mawon apa La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah La ilaha illallah nggih menika mboten nggih oh nggih nyuwun wonten napa Rara Kidul kok napa nggih mboten menapa Turi Putih oh aje menapa aya pun dipun srepek mawon Mas menika mboten napa nggih menawi lagon menika mboten pranani menika masing-masing mboten Turi Putih mboten pikanto Anoman mboten pikanto Rara Kidul mboten Peleng mboten oke
Bagus caping gunung ya. Ini caping gunung. Ya, menika nyuwun pangapunten nggih. Ah, mboten napa-napa. Santai mawon. Nggih, nggih, menika kadang panyuwunan menika werni-werni nggih. Ngapunten dumateng para pamriksa menika nggih.